Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Mbak Ase cempluk. Dina iki aku arep ngeteri jagung mae. Ayo, Jen. Ayo. Let's go. Kepleset aku. Assalamualaikum, Mbak. Waalaikumsalam. Waduh. Mbak saya cemplung ngeteri apa kok sama kae. Halo. Walah. Sajaib, panen jagung iki bintang tamu Mas Rauf. Tapi ndek bengi ceritane apa turu kene, ora nek batore Marjan mau mulai. Iki mang dolan kaene wis. Iki Mbah Siji. Waduh, makasih. Jagungnya gede-gede kayak anak Mbah Sariyah karo Mbak Sami. Ya, terima kasih ya, Marjen. Dikasih jagung, kok tak gawe pelas apa ya? Iki ya kok ora mateng aku mek wis kelantok tempe gembuk ambek terong. Terima kasih, mudah-mudahan banyak rezeki, panjang umur, dan akeh sing atek-atek tur ya, biar padha kaya batur-bature. Terima kasih yang sudah menyubscribe aku ya pemirsa. Sing komen-komen matur nuwun, sing positif apa negatif ya matur nuwun. Iki nang entuk tambah batehku kok merak. Kok enek bocah lemu ayu kuwi sapa? Anu Ibuke Marjen. Budhe kana yang ada di Merak. Terima kasih. Ya engko sing ning warungku tak kongkon tur ngono. Rauf juga apa coba iso-iso. Rene ya. Anu Rauf rada perute sakit. Jak omong. Kowe kenapa le? Kowe kok tak gudang lho. Hei, kowe kenapa? Ngomong ah. Jungan. Rauf bintang tamu lho, di mana-mana ada Rauf. Neng kono Rauf banyu, neng kene Rauf upo. Ning kono Rauf. Damen. Kelan apa Mbak Kemang? Aku mau kelan sop. Walah, apa tak jak ngawat atau dibal paling ning sawah mek jagung kowe renek. Masak paling Lah ya, kok masin yo gak panggilan ora enek ya lah, aku tak mlaku wae mang make mlaku maknya mlaku karo marani sepeda ning gone Mas Margo arep dienggo dodol sok minggu mang tak lakno. Ari sapa? Ning kuburan dong. Iki hari ini ada yang meninggal guys, langganane maknya ada yang meninggal satu namanya Mas Mas Man alias Bapak Yangga. siaran kok kaget. Pas aku Ya muga-muga maknya ndongakno ning kono ditampa karo Gusti Allah, sedekahe amale semuanya. Padang dalane jembar kubure di aku karo sing kuwasa. Amin. Wong ngene iki ning donya wis mampir ngombe, ndongakno tok muga-muga ya ning kono ya padha ndarang urung roh ning kono kok ya cara mono. Wis muga-muga ndongakno padang dalane jembar. isite ndongakno tok, Mbah. Didongakno muga-muga selamat ning kono ning kene ning akhirate wis ning donya iki sane ya ngene iki wong paribasane ning donya mampir ngombe. Sapa roh sithik-sithik dijukuki cok-cok wong kare ya. Bajan gak ngarit. Bajan urung ngarit. Kuwi nang kono. Ayo dene Mbak Sami le. Tungguri. Dene le. Makasih lho ya, nanti dibikin banget. Ya dane guri ngene Mbak ya. Ben menuju ning omahe Mbak Sariyah, guys. Pemirsa Kok, guys. Pemirsa aku menuju ning Omahe Mbak Sariyah. Mbak Sami ning kene ora. Ora paling. Montor enek. Mbak Sami. Buka dong. Bukakno, Le. Mbak Sariyah ning ndi? Mergawe. Aku duwe panenan ya sithik-sithik tak ndungi. Duwene jagung tak kasih jagung. Terima kasih. Nek duwe aku ora duwe. Sumben atau bayaran. Iki kanggo Mbak Sariyah. Terima kasih. Halo, Pul. Duwe. Ya. Aja mangan apa? Ini buat Mbak Sami. Terima kasih, sesuk tak pelas. Bu Bayu, kok ben kon nggo apa ini? Sampai kenapa?
Halo Yaya, dolanan apa kowe? Kowe dolanan apa? Wis. Kong. Ayo aku ape ndelok Pak Deku wis sarapan kurung. Dek, wis sarapan? Hah? Ki apa ngombe? Ndak apa? Bar ngombe. Ki cawisane apa ae ki? Roti gedang. Wis parados, Mang. Wis. Sapa sudusi? Sing ngedusi sapa? Mbak. Mbah Saryah. Karo Mbak Ngat. Iki Pak Deku pemirsa, Pak Deku lagi sakit. Sakitnya yo ngene iki, sakitnya asam urat. Yo reno-reno, penyakitnya karo gel tangane wele-wele-wel ngene. Gak pegel. Pegel mi. Kok iso, Mak? Aku iso. Wis iso nih. Iso. Jajal ndang. Belum lah. Heh? Ceblok. Wedi ceblok wong e. Ma, Belum. wedi nek ceblak. Ya wis gak usah. Gak usah. Aku yo mah aku wedi gak iso, aku gak tau marang. Jadi lo tenanan. Belum nanti pinjui. Heh? Diceblokno banget. Nggak aku. Hati-hati yo ngono kuwi. Lah kuwi tae nek gak nganggo sedotan iso kowe engko. Ini sudah. Mbak Sami arep masak. Iki arep masak apa? Nongko. Sayur apa? Nongko. Gori-gorio. 5. Mbak Sami arep masak tewel dikasih panggang ale pemirsa. Oh, iki kok lak sodep, Mbak. Aduh, Awoi. apa sih? Kena. Sego. Lawoe apa? Endi tempene gembuk? Lawoe tempe gembrok. Lawoe tempe gembuk. Iki dikeki balur enak, Mbak Sami. Enggak. Iki lho, gorine iki. Jenenge gori yo ngene iki yo. Gori apa, Mak? Gori-gori. Gori kuwi tewel sayang. Jengane piye? Kayak gini yo, iki jenenge tewel. Iki sing ape nek tuwek dadi nangka. Wis medhok Mbak Sami tak pateni ya. Oke. Nyang alene ndi kene? Ale-ale, Mak. Ale-ale. Jenenge ale-ale. Ale kuwi sing Marai sekep. marai sedep manis. Iki eneke ning Bluro ya, Mbak. Ning Jakarta iki enek. Eneke ning Kabupaten Blora. Jakarta enek larang. Tapi mahal. Langka. Langka. Berhubung iki aku mang pas ngeteri jagung, aku wis ora weruh apa-apa, Mbak Sami masak ya tak kutikno alene ya, Mbak yo. Dicuci biar Cuci dulu biar si stereo. Marsen, Dalam. mi. Marsen iki mek jagung iki ndang bontoti. Guritan omah. ning ngono. Mami apa kene jago? Ning anjungan lho, mangan iki make mek jagung Ambek crak tae crok kuwi crak jagung. crok. Iya. Malah ndeke nyendok nganu apa sego mbek jangan sok. Satria. Pelase 100 mak. Ya. Ditembak aku apa ya? Wis ditembak. Iya. Napa ning diurung mulih? Napa ning dilek? PR malah nek mulai turun Mbak Sarini ini Mbak Sarini. Parani. Kok bermasak parani. Bocah ning ganteng yo iki lho. Budiken tapi sikile. Iya iki. Wis ganteng duwe. Budiken. Ngangeni tapi Tapi gudiken Kena. kele gatel. maem gini Sami berarti. Yes. Yes, no.
Yesnu. Pasien malah celuk-celuk. Pasiene Pak D celuk-celuk pemirsa. Sen. Lalu Pak D njaluk bubuk, Pak D njaluk bubuk. Pak D njaluk bubuk. Jenenge Mbah sapa Mak Mbah Kasto? Mbah Kasto njaluk bubuk. Bubuk. Nek bubuk carane iki pemirsa. gak iso bubuk dhewe, yo searah ae ngene. Katoke diseret langsung di Bukno. kakike diangkat. Ya, gluduk. Tapi iki Pak Deku wis bobok, iki aku arep nganu Mbak Samineh kaya yo. Dul. Mak nyos. Lawai balur, kowe iso parian ora? Gak iso. Gak tau parian aku, gak iso parian. Penggalanan ngon wedhus kok kon parian. Sing iso Mbah Min. Jo bahmen ning ndi bahmen. Kok ana. Min hormat. Wis yo, iki wis mesti iale, ya arep goreng tempe kae wis medhuk, wis pemirsa. Wis bar iki arep goreng iki. Tak cukupi sakmene ya videoku, aja lali Di like, comment, share, subscribe, sakake di channelnya Mbak Asis cemplu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wale- Bye bye.